apa kuwi pacarku lho. Apa? Kuwi Oh, Nanda Dimas Salindri. Oh, piye? Dene kan sakit dek. Alah. Mriki Mbak Niken nambani Mas Garing ben ora nesu. Nggih. Kok lak delok ya kira Niken sing nembang ditabui. Ya ora? Rame-rame ngoyak dara mabur muluk aduh. Putune Mbah Gareng, kowe tak anggap bocah sing isih polos, sing iso mengadili keadaan. Ing ngatasé kabeh ditabuhi, kok simbah ora ditabuhi? Kowe piye? Saka penemu piye? nggih mboten napa-napa ta? Mbok Ya hak semua orang mempunyai hak. Yo, Sampeyan ora, sirih iki piye? bengi iki. Rasaku ki mau sing salah kok sampean ta, Mbah. lho kok aku sing salah? Sampeyan nih kebanyakan request. Jadi semua itu manut sesuai dengan requestnya. Sampeyan ketawal wi mau requestnya jelas ya ora mungkin to. Aku ki wis suwe ra numpak kendaraan dadi ora butuh rebues kuwi. Rebuas ki rak simpu. Request. Rebuas ki penjaluk. Iya. Nek Mas Bayu kan mau requestnya kan sudah cetak. Nah, Yogo kan sudah menanggapi. Lah aku piye ora itu njaluk. Lah nyuwun pripun? Piye? Nyuwun apa? Nyuwune piye? Awake dhewe iki gen ngerti. Jangan pesen apa karo keluarga, tak sampaike. Nah, ada wasiat-wasiat apa? Malah wasiat. Aku rumangsaku ket mau sore iki Bayu ki ngajak patiku. Boten. Aku ngerti kowe. Boten. Alah kowe nek aku mati kowe arep ngrebut bojoku. Alah. Wis sikile iki wong kabeh. Kok sik tembungmu ra enak. Bojo kok sikile iki wong kabeh mlaku lak mubeng ngene lho. Wah, wis kok karo aku paling sentimen. Boten. Wis ora boten wis pokoke aku. Nduk Niken. Dalam Panjenengan ki sinau sesindenan wit umur pira, Cahayu? kawit umur 4 tahun. Lho, kuwi Mas Gareng. Ora. 4 tahun wis dididik karo tiang sepuhe dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Ayo, piye? Arep ngapa ngono kuwi? Moh kok usul ya kleru. Mboten. Arep usul apa? Ora. Didikan kalau mulai dini sudah dididik itu biasanya pondasinya kuat. Niki sinden lho, ora kok bangunan. Dadi ngene, Mas. Perkara bangunan iki kudu dibedakake karo perkara sinden. Nah, bener. Ya ora, Ken? Heeh, kok tekan pondasi ya, Mas ya. Ha iya. Awake dhewe ora gawe pabrik, ora gawe omah. Maksudku, Nggih. kalau dididik mulai dasar, iki ora sekolah to iki mesti. Ora sekolah dasar iki wong wis SMA. Piye to, piye to? Kowe arep nyere kali aku. Boten. Ora. Pak, kula ajeng golek dalang liya, Pak. Mriki sing enten wayangan pundi? Njaba nek layar kan lho. Wayangan kok layar. Kayak nek wayange lho digelar kiwa tengen kemeh lho aku Aku liwat. karo ngandani. Iya, wis mangandani. Pinter Njoro Langit kalau tidak disandingkan dengan norma etika ora ana gunane. Nggih. Nah, mula contonen bae iki. Nah, mbae ditonyo.
Dia ta? Ya ditonyo saiki. Contoh ya. Dicontoh, ditonyo. Iya, dicontoh. Nah, Mergo Mbah Gareng ki duwe prinsip, yen kowe ngajeni gaweamu, gawean mbok ngajeni bakale bisa nguripi. nggih. Wis kebukten saiki. Iki ngerti buktine. Lah kuwi Mbak Niken kuwi no. Mbak Niken kuwi ngopeni gaweane nyatane alhamdulillah iso nggo ragat sekolah dhewe, iso nggo ngumrohke tiyang sepuhe. Lho ora hebat ngono kuwi. Nah, ngono. Yen sing ngendang kae. Kok sentimen karo sing ngendangi apa? Ben sing gawe rusak irama sing ngendang kuwi kok. Nyapa kuwi pacarku lho. Apa? Kuwi kekasihku lho. Bekakas kaya ngono. Ora ngerti. Nanda Dimas Nugroho. Enek Dimase. Lah aku ya ngono Dimas Niken Salindri. Oh, Nanda Dimas Salindri. Oh, piye? Pas ta? Yo ning anu. Kata-kata adalah doa. Yen ana apa-apa tanggung ngendhe. Lho, jodoh iku ora mesti bodoh kok. Kaya ngentuk, kaya ngene kok entuk kaya ngono kaya rembulan dirembeti tekek. Lah nyapa? Tak belani ndak. Entuk bojo kaya Mananda ngene iki malah suatu keberkahan. Kok iso? Suatu anugerah lho Mas. Nan, kowe munggah rene nan, rene nan. Wah, gen jejer karo Niken lho. Sapa ngerti ya ta? Engko ana setan adu pitik liwat. Aduh. Ayo kene. Lho, entuk bojo kaya ngene iki suatu anugerah. Astagfirullah. Degan iki. Wah, duh. Lho, dagang ngopo terus iki kok buntele kok. Kowe matur nuwun, Pak. Iki, Mbak. Oke, matur sembah nuwun. Pae. Pak. Mas. Niki, Pak. Utang duwite. Lah piye to? Kita sudah diberikan sempol. Oh. Aku ya tak anu, enggak Pak niki Pak kagem jenengan. Aku masih aku dikai, aku ora ngekeki. Nggih, pun. Ngeten, mboten Pak. Sebabe napa kula kok mboten ngekeki. Sebabe niki garenge pun mati, Pak. Pun, matur nuwun ya Pak. Makasih. Pak, kreativitas Matur panjenengan nuwun ya, saya Pak. hargai. Alhamdulillah aku dikai kentol. Ayo. Mas, kok kentol? Sempol kok kentol. Pak matur nuwun kreativitasnya luar biasa ini. Nggih, terima kasih. Waduh Jan. Bungkus ramah bumi. Oh, nggih. Nanda di Nanda. Kuwi lho ning burine kuwi lho. Beh. Ayo tak kono jejer kene. Piye Niken? Entuk bojo kaya Nanda? Suatu anugerah. Suatu anugerah. Sebabe Pemasok rabi jebret, ya ta? Mas Nanda takon kerja ning luar negeri. terus Ya ta lah kan? gunane apa rabi karo kowe? Kowe di gua alon-alon. Tak kan dadi TKI. Masa urung entuk apa-apa terus kon minggat. Oh, kula niku di Ya ora. nyelat kondang. Ya ora. Jare kowe ndek cita-cita foto karo aku ndi? HP Mas Pian, tolong fotokno aku karo Nanda, Mas. Ya aku intang kowe fotokno kuwi mumpung Nanda rung lara. Ya dipoto. Ndang fotonen yan. Nggih. Mau aku lek rambut rangkul. Alah. Ya, enak luwak kok bojone kaya ngene ayo. Jaluk ora. Wong demek kok mbok dum-dumke lho. Makasih. Oh tapi nduk aja delok casing-e. Nadyan kaya ngene punya kelebihan. Wah, aja didelok gandare. Yang pentingnya ambune. Yo gak enak bae. Ayo, saiki nembang. Ayo Nan, kowe nembang. Mau napa ditat jare? Napa? Lah lintang asmara. Oh, lintang asmara. Ya, lintang asmara. Tak rungokke kanggo kuping. Nggih. Ning dibawani sik, ayo pelok barang, Mbah Pengender. Nggih. Kok tuwek men to sing gendar. Wis saking tuweke kate jiglok ing pindho ayo. Mas Pandu sing ngendang jaipong sik, Mas Pandu kene. Oh, nyogone. Gegarane wong akrami. Ayo, Duh. Ayo kuwi ngelingke karo Niken karo awakmu. Sing jenenge wong arep omah-omah
ndelok pasangan iki ora bondo, ora rupa. Ora rupa. Sesone dibehel ben untune iki rata. Untu ora jangkep dibehel. Wingi rek gawe untu anyar to. Kolu. Kuwi lho bogang meneh. Ceklek untuku. Tangge mangan Kentucky. Untu. Awas sesuk trauma karo Kentucky. Ayo Nan dibawani. Siap. Karo gandrung niken kuwi lho ketoke ngandani calon bojomu. Apa? Ana wong lanang gandrung wong wedok stane ngene iki. Kuwi jenenge jaga. Jaga ki ngene sing gagah kok ngene iki. Heh, Mananda wis sakit ya. tak ganepi ben tugel loro. Dene kan sakit dek. Alah. Kene tak tungkak. Alah. Gegarane wong apa duk. Wah. Oh, ayo. Gegarane wong akrami. Sebab gandrung iki mripat kok merem. Nah. Maju. Ayo. Tutu bondo tutu rupa. Kowe iki gandrung apa kaya tukang sing nyabrake mobil kae? Piye to? Ya sing luwes, sing mesra. Mas Gareng, sampeyan aja nyepelekke Nanda. Apa? Iki bos, iki Bos. juragan. Juragan apa? Nggih. Jenengan nek kepengin entuk hadiah saka Nanda, Apa? nek nembang aja diregoni. Oh, tenane. Iki juragan ning omah ning gosong asli juragan. Asli. Ora tak regoni. Awon-awon kula menika pengusaha muda Bapak Ibu. Ya. Oh, pengusaha. Pengusaha apa? Ora tak ganggu ning aku dikeki ya. Nggih. Nggih dikai ibuke Punten, juragan, anake ya juragan. Matur nuwun, matur. Penerus ibu nih. Penerus ibu. Juragan apa to iki? Kowe ning omah usaha apa? Kula sadian kijing, Pak Bu. Apa? Kijing. Ya gonen dhewe ngono. Dikeki kok mah. Ora sudi. Ora tuku. Ora sudi. Ora tuku ya ora iso ngrasake apa ana mayit jedul. Wah kijinge kok nada. Loh, komplit kijing enek. Kijing, mori, kapas, kapur baru, sabun, ciduk, anduk. Ora tuku, ya ora Nan. Ora Nggih, tuku gratis, Pak Bayu. Ora tuku ya percuma wong aku ya ora iso ngrasake. Masa belas gak Tapi itu kerasa. harus dibeli Mas karena lek jagani lek sak wayah-wayah ngono lho Pak De. Nah, Aku tak golek grup liya wae. Ora Apik. jagane. Sewayah-wayah nek katoke suwek iki lho. wong dikemuli anget kok mboten burung. Dikemuli angkat jare. Ayo. Ning tenan asli dek iki bos kijing tenan. Nggih, Wingi bar bathi lho kan. bathi kula. Ketoke cilaka ning bathi. Nggih, napa meneh pas corona nika sedina wong 5, 6. Berarti mengharapkan virus nah iki. Ya aja lek iso. Wingi kijinge sing dipajangi tabrak wong. Apes. Kijing gak payu suwe lek kaya wabrak wong. Waduh. Min. Ayo. Mboten jaman tumbasi, Pak De. Amung ati pawi tane Ya dirayu to. Lah iya. Kaya sing ndek ben ya lho. Kaya sing ndek ben ya lho, Dik. Dik. Pilih sepatu apa kendak? Bolone nikah no. Iya. Mboten. Iya. Luput pisan Makan sempel. kena pisan yen gampang luwe tanganku wanyep gampang Iya. Laras yo. yen nangel Tanganmu anyep. Tanganmu Tenang, anyep. Nggih anyep. Hati-hati ndang cepak kijing lho. aja matiku keri angel Ya wis, Keri, ya wis. Iya. Angel. angel ka lang
Bekane gak tutuk to. Tan kena tinumbas. Enak bakul bakso tuku ora? Cekat. Wis sampean ki enek anake bawa Aku barang. wakile Bayu, ning ngedeke aku. Kokean nek notoki konoan wi. Ayo. Tan kena tinumbas arto Nduk Niken. Halo. Ana siji meneh sing kepengin foto karo awakmu. Sinten? Sing gender. Wah, Mas Aris. Ris, kowe tawar apa ora? Lek gak tawar tak wakili. Modelmu ngerti wong wedok koplono. Soho kuwi. Nggih. Wong saking aluse kok ngerti wong wedok simpangan ngono ki lho kok iso kepoyo. Sikile kudu cepot. Wis, ayo jare kepengin foto. Mumpung kowe isih urip. Yo, lintang asmara. Wis ngadeg. Ayo. Iya. Nah. Mumpung ana Niken ayo. Ayo. Kok sih. Ayo Rene, Pak Harto. Nang foto wasik. Yo ora adus sedina yo. Lah, bendino ya radus. Ora ngerti sabun bocah iki. Nang fotonen sik nah. Ah, foto-foto. Foto le, foto. Fotono Mas Yan. Yan fotonen Mas ya. Yan. Awas salaman barang ini. Ayo. Wah, ya rupane kaya sunduk pentol. Ayo foto sik. Awas. Foto sik. Aja ganggu. Mosok niki foto karo bakul teh. Iya, ayo. Ya. Empane kaya anake bakul sempol mau iki. Ya, wis. Makasih Baris. Wis, muga-muga panjang umur ya, Le. Wah, Pokoke omahe dhek isine nek ora fotone Mbak Niken karo Mbak Dar sini wis loro tok. Nggih kalih setunggal. Sapa? Cakepan. Notasi tok isine omahe niku. Terima kasih, matur Tabayun. nuwun. Terus Niken. Waduh. Ya. Mas Gareng. oh, dawuh. Iya, elak ta suarane nada ta. Wah, dan ya iki sing diarani jangan melihat body, yang penting suaranya. Wah, ning iki aja sembrono lho, iki sing ngarang lagu ki leke ana lho iki. Heeh, Mas Rinto karo sing ngendang ku ya sing larise. Kae sing ngendang, sing kae leke. Leke Nggih. sing gawe lagu Lintang Asmara. Ayo kene, gentari rene yo gentari kene. Wah, Tak aturke khusus kanggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Kene gen. Nah, ya. Pokok Pak Jarwo dipun rujak mentah-mentah Pak Jarwo. Wah, Pak Jarwo jumeneng, Pak Jarwo. Pak Jarwo jumeneng. Oke, ayo. Oh, tenang ya. Wah, Jan, aku sing ngrasake siji mau ya. Wah, terima kasih. Ayo kene gentari. Mriki Pak Jarwo, mriki. Monggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Sinara mriki, Pak. Pak Jarwo wontenipun nggih ngaten pun dar mentah-mentah Pak Dar. Ada kaya sashimi kayak mentah ya. Lah wikene wong iki asline yo ngene iki kok. Lagune anu Pak Jarwo ingin dawuh dhewe ngersake lagu. Mriki. Adedede. Wah. Saking ras-ratane lho. Sego kurung dipangane ditendang. Kekuatan cinta itu luar biasa ya. Mergo gentari. Pak Jarwo, monggo sawetahipun kula pasrahaken. Ya jenengan sing ngawat-awati no Mas Gareng. Wow. Yalah. Sesuk ora raup. Pak Jarwo. Nggih. Pripun panjenengan mirsani gentari pripun? Nek kalih Niken pripun? Pripun? Pripun, Pak? Nggih tebe. Oh tebe. Tebe pripun? Tebe niki nggih ayu niki. Waduh, ya terima-terima no Ken, terima-terima. Terima ya, Nduk. Nggih. Nggih, nek kalek numpamai kula Nggih. nggih sir niki. Oh, ngaten nggih. Oh, nyan wantun pinten? Wingi dinyang 1 selawe. Pak, dadi Niken kali niki ayu niki. Nggih. Wong jenengan kali kula sak pantaran mbok priksa plese 3 pun Pak. Kula mboten mendem niki. Lah, mboten betul. Nggih, asli. Tetep niki. Terak langenane aku kok. Ah, nggih. Pon, monggo dipeto wangsul di air keras, Pak. Kok di air keras. Lagune napa Pak Jarwo? Ngersake napa? Badhe duet
rada kempling napa-napa derek. Lagune napa pun. Ninggal katresnan. Wah. Cocok, sesuai dengan situasi dan kondisi. Siap, nggih. Bagus. Tapi kula maos nggih. Oh, mboten napa-napa, tidak masalah. Nggih. Ninggal- Niki kan Mas Garing men legane kono iya, sih. iya. Iki khusus Romeo and Juliet iki. Waduh. Sih iki Romeo karo Romeo. Ayo. Kok Romeo? Ora yo. Ya ora. Romeo kan pencopet. Iya. Yo monggo ninggal katresnan. Nun sewu. Menapa? Niki kula mbeta kanca saking garep angsal. Oh, saged. Sinten? Oh, Ngersake sinten rencangipun? Di sini kan ada pengurus Nggih. dan pengawas. Nggih. Lah bapak-bapak pengawas kula aturi minggah sepeda. Oh ngaten. Nggih. Bapak-bapak pengawas saking koperasi karep monggo diaturi minggah. Monggo, Pak Nika minggah Pengawas. kalian Pak Jarwo monggo. Mentara. Ayo. Monggo bapak pengawas. Pundi? Monggo Budi. Gentari siap ya. Pripun? Bengi iki kowe arep dirayah wong telu. Suweneng aku deh. Wah. Wonten sekawan, Pak. Oh. Oh, nika ada Oh, nggih. perjalanan. Waduh. Oh, nggih. Pokok lho, Pak. Nuwun sewu Pak Petrus. Pripun Pak Jarwo? Niki kaitannya kan ada tambahan lagi. Nggih. Nggih, saking top manajemen. Oh, ngaten. Pak Sopo Nyono Nggih. kalih Pak Imam Mukri. Oh, ngaten. Nggih Pak Sopo Nyono kali Pak Imam Mukri. Kersane niki sepindah ngoten lho, direbut wong pitu. Oh, nggih, Pun. Mboten napa niku biasane beton niku sak kompi ya. Monggo Bapak, monggo. Dale ngambrol. Monggo mriki Putih. Ingkang dereng jumeneng monggo mriki monggo bentar. Monggo Bapak mriki. Mas Gareng. Mas Gareng. Tahu? Sak obah-obahe gentari lho dipirsani Pak Jarwo terus gumun aku iki. Oh. Ya Allah, aku Iki bengi iki. Heeh. Bengi iki gentari tadah. Kadang. Wis pun. Niki mungkin nggih anugerah kangge jenengan sepindah. Napa Oh Pak? nggih. Kula. Ha. Oh wis, kono. Pak, niki ampun melih kok piyayi sepenten. Niki kulino nggih tombo kecut pajak-pajak niki. Wah, sing nyelentem rasa cemburu, sing nyelentem ku cemburu. Wah, tak idak kok. Oh, sing nyelentem bunuh diri. Anu kandhane gen-gen atine ayem. Ora apa-apa Pak gerbengi kita. Iya. Mbak tekan ngomong entek-entekno. Wis ngono, kok tekan omah golek gedang ya diuntal. Matur nuwun ya Pak Jarwo. Pripun aja dawuh napa, aja dawuh napa? Bapak-bapak yang mau nyanyi ndak? Sinten Boten nggih? Sampun. Sampun. Oke. Niku kersane Mbak Sali. Pak Gareng. Pak Jarwo, niki enten kenang-kenangan saking gentari, dolananipun gentari pendak dalu, Pak. Kok sak-sake wae rumangsa kula nggih. Lah, karo Matur nuwun Bapak Nggih, Bapak matur sedaya. nuwun, nggih. Nggih. Monggo lenggah malih. Mriki. Aduh jan. Kyai kene iki sinten? Pengurus kabeh kok tresno yang budaya. Matur Nggih, nuwun nggih, Bapak-bapak. Sampun ngregengaken swasana. Monggo. Matur nuwun, matur. Oh, nggih matur nuwun. Wah, tiba kemil.
Neng apa ta? Ayo biasa to ning kene iki. Awah, Wah, jane. aku lak tukang nampani. Aduh, Lho kok wong iki rezeki iki yang ditolak mengko ndak seneni karo Gusti. Matur nuwun lho, Pak. Ayo kene do nikahan mriki, monggo. Ayo. Wah, Piye? bareng ana gentari rumangsaku kok sawerane mengalir. Tenan wis. Jenenge wong rezekeni ya ngono kuwi, Mas. Nggih. Nek inilah media kita tanpa membeda-bedakan walaupun gentari kaya ngono ning duwe keluwihan ya kita beri kesempatan. Wong niku ya padha-padha titahe sing nyipta urip kok, Mas. Leres. Niku kak sing tak nggo contoh niku koperasi karep. Oh nggih, leres. Gitu. Kekurangan tidak menjadi masalah, kekurangan bisa menjadi kelebihan. Nggih. Menika. Nggih. Kula pun jagani yen sewanci-wanci niki wau enten sing boten kuat jejer gentari. Kembang Wijaya Kusuma pun kula cunduk temriki. Wah, gatur ya. Sik, aku tak nyoba Mbak Suci rene. Bajing loncat ora ketang musak. Jogetan aku tak nyuwun nduk niken ben jaipong ora ketang. Baik. Oh, urung tak weruh ta? Urung. Oh, pamerno jaipong. Ya karo Mas Gareng. Iya toh. Ono berdua no. Kan kita sudah mempunyai kesamaan. Nah iya no. Sama opo? Iki gawe iki. Ayo kene Mbak Suci, monggo kene. Aja Monggo Mbak Suci katuran mriki. Pak Suci. Mas Gareng pun ngantosi. Ya Mbak Suci keenggal mriki. Maka ayo diaturke bajing loncat intro saka Saron, intro Catrik bungane saka Saron. Maka ya men dijogeti nduk niken karo Mas Gareng. Maka ayo. Gedek. Ayo. Wis, pancen wis diniati oleh dadi seniwati tenan kok Mas Gareng. Oh, iki sing diarani kadung tengah-tengah ya bacutke. Oh nggih, heeh. Wong sale balik teles bacut kebes ya sisa. Karo leren tak selani sak lagu mergo iki ana sing ngersake kitir sumilir. Baik. Ning kok niken nyen leresik bar joget aja dipaksa. Oke. Iki tak selani nduk Dini karo nduk Ayu. Ayo Oke. kene. Monggo. Kene mentaram. Terus. Malik Slindro, Mas Gareng. Nun. Mangkenake sik wong loro kuwi. Nggih, Dok. Bingane ditepung jenengmu sapa? Nah iku lho Pak De. Iya, apa tanggamu?
Nggih, nderek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diah iku semono Tias. Siwala kaji kokok beluk. Oh, jenengmu Kokok Beluk. Ora. Ayu, Pakde. Lah ya ngono wae nganggo Kokok Beluk ku lho. Lah wong kuwi bentonane dhewe-dhewe. Oh ya, Dhewe-dhewe. ciri khas yen ra Ciri ngono khas. dudu kowe. Bocah ngendi? Kula lari Madiun. Madiun. Nggih. Nggih. Isih sekolah apa ora? Tasih Ana ngendi? UNS, Pakde. Uni wis kuliah. Universitas Negeri Surakarta. Universitas 11 Maret. Oke ora negeri to? Negeri. Lah ya kan negeri Nek padha. ora kok negeri Surakarta niku. Ya, sebaku disambi nyambut gawe ning sekolahe aja ketek. Nggih, Pakde, pangestune jenengan nggih. Aja kesusu golek pacar. Boten pun rampung kok. Hah? Pun rampung. Mboten kesu golek pacar, kurban rampung kok menan kok. Oh, barbaran to. Karek golek neh. Oh, yang go eksperimen ki Pak De iki. Iya, heeh didedel. Ah. Go eksperimen Loh, biologi. bocah ini di minggat iki. Kuwi lho nek kono kuwi lho kok digoleki. Cah. Omah dite caman dene. Dhuwurmu kembang Wijaya Kusuma. Alah. Jenengan mriki, De? Oh ya, oke. Nah, ngono dadi ben anu apa wong iki Pripun to, De? ngapa? Sidanmu siji iki telat ngombe obat ya. Kuwi pancen tak iki aja nganti apik. Ora, kowe iki Gen Adil jenengmu Nggih, sapa? paring asma sapa, Mbak? Nggih, nderek tepan. Ah. Kula Dini. Dini sapa, Nduk? Dini Wahyu Indah Lestari. Dini Wahyu Indah Lestari saka ngendi? Saking Nganjuk. Medion Nganjuk. Wah, Nggih. cedhak. Jawa Timur. Nduk niki kan Kediri lho, pas ta wis. Kediri Nganjuk Medion. Wah, numpak bis ora mandeg. Ayo, Suci Tulungagung kan saya ngetan meneh. Heeh. Mbak Anu Dita Banyuwangi ya. Walah kentipe Raja Mak. Gentar iki nusa kambangan. Ya aja ngono ta. Ora dandang mangure kok. Oh, enggak ada. Wah. Pokoknya, nuwun sewu isih sekolah. Alhamdulillah pun lulus, Pak De. Oh, saiki wis guru, Mas, SPD kuwi. Oh, SP lulusan Ah, ah. lulusan ngendi? UNS kan? UNS. Nggih. Wis dadi guru. Alhamdulillah. Lah kowe guru kok bengi-bengi keluruan tekan kene iki muridmu apa ora keter? Mas esuk Minggu kok libur. Nah, Oh, kok ya. benjing mboten wancine fingerprint. Oh, iya. Betul. Ketokno kebolehanmu, kepinteranmu ndereke Mas Bayu kaya ngapa? Niki ana sing ngersake Sri Uning, yo buka celuk langgame. Maka. Sri Uning sidane. Sidane Sri Uning ya. Sri Uning, niku ana sing ngersake Sri Uning. Oke. Maka yo diaturke. Maka buka celuk, yo Dini. Maka. Sri Uning mustika tuban lapun tresna tuen sabana pati. Kula ketunaken dhateng Pak Martono, Pak Pi, Mas Pur. Ayo yuk. Terima kasih, matur nuwun. Nggih, wis diaturke. Jan mentes-mentes cilik-cilik. Ayo kudu. Kecil-kecil cabai rawit. Bakune ana pangudine, Mas, kudu sregep sinau. Nggih. Nggih, yo. Ana kuciwane lumrah. Kimpir sumilir nduk niken Salindri. Monggo, ayo diaturke sik. Aku arep ngematke iki lagu iki. Nggih. Aku favorit. Favorit. Aja ganggu ana wong tuwa arep ngematke lagu kok ganggu. Ayo, yo nek wong meneng ayo ora mesake niken. Loh, aku kudu dijogeti no yo, Ken. Iya toh. Iya. Oh ya. Semakin malam itu harus semakin segar, Oh ya ora ya semakin gelap. semakin semangat. Terima kasih matur nuwun sampun katok anggenipun sami gegojekan. Nggih. Nduk niken terima kasih nggih. Terima kasih Mas Bayu, sampai ketemu lagi. Nggih. Oke. Kok ketemu tanggal 1 November meneh. Heeh, karo Nduk niken tetep awet sehat, awet laris.
nek Solo ya mampira dolan mriko. Nggih, Mas. Jenengan mesti mboten teng griya lho, Mas. Ning omah terus. Saiki ning omah terus buka biliar jan. Sudah ya Pak De, semoga sehat selalu Pak. Amin. Cium dulu. Leh. Pengen. Ora pengen digentari kok pengen. Mas Gareng arep paring dawuh napa? Donga napa? Namung dongaken semoga semakin sukses, semakin maju, koperasi karep dan semakin sejahtera para anggotanya. Amin. Anggota lan yo masyarakat kiwa tengene ketumrapan kabeh. Nggih yo. Ndara Janaka ora malah dadi dukane. Ayo.